Jaluk diparani malah mbek bapak. Aku mang. Padine nyah nyah nyah. Asemel. Megat tresno iku terus piye masalah? Oh, serap apa-apa. Sayo. Lenggah. Abang loro karo Felix. Katresno karo Felix, yo. Aja udat-udut matamu ki, Dok. Marawani udut kok udat-udut yo. Jatah ora bayar ta piye? Keinginan ayo, saya kami. Memang manunggaling kawula Gusti, yo. Kedudukan tanggung jawab lo, Mas. Aja ngono-ngono ta. Marang seliramu wong ayu kaya rindu cetru cetru neng atiku jaman bien-bien deh aku katon opo saiki deh aku iki katon opo marang seliramu.